Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menyampaikan channel yang mantap ini. Jangan lupa klik like, subscribe, kemudian jangan lupa bunyikan notifikasi loncengnya agar Anda terus dapat mengikuti video-video terbaru. Share ke teman Anda agar Anda terus mendapatkan pahala sampai akhir hayat. Demikian, selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil amma ba'du. Bapak Ibu jamaah salat maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan sore menjelang malam hari ini kita masih diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama melaksanakan salat maghrib berjamaah, dilanjutkan dengan kita thalabul ilmi mengikuti kajian rutin kitab kuning. Semoga dengan kita istiqomah melaksanakan perintah-perintah Allah, Allah menjadikan lebih sayang kepada kita, lebih menambah keberkahan kepada kita, sehingga dengan kasih sayang yang diberikan oleh Allah itu kita menjadi orang-orang yang beruntung di dunia dan akhirat nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tentu marilah kita senantiasa haturkan, curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita senantiasa istiqomah beritibak kepada beliau, mengikuti sunnah-sunnahnya di dalam kehidupan kita dimudahkan untuk mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul akhir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, mengingatkan kembali, insyaallah kajian kita itu kalaupun tidak mundur jadwalnya tetap malam Jumat malam Sabtu nggih. Monggo nanti mungkin ada keluarga, tetangga, rekan semuanya bisa diajak. Supaya apa? Supaya ketika kita ataupun masyarakat kita banyak mengikuti kajian-kajian, insya Allah dengan kebersamaan itu menjadikan sebuah keberkahan di dalam lingkungan kita. Jadi kalau soleh itu jangan soleh sendiri, tapi mengajak saudara yang lain, sehingga kita nanti bisa masuk surganya Allah itu bersama-sama. Insya Allah. Monggo kita buka bersama kajian kita pada malam hari ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya monggo Ustaz Kiarto untuk melanjutkan materi selanjutnya. Tafadhol maskurun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah, kita bika pengawasan kita kanthi wawasan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, monggo kita lanjutaken tematik kita inggih menika pengawasan kitab kuning. Inggih menika kita lajengaken malih wal maqalatus as-sabi'ata wal 'ishruna, nasihat ingkang angka 27. Inggih menika wa ruya an Tailami annahu sallallahu alaihi wasallam qala. Kanjeng Nabi ngendika bersabda nggih menika tarkut dunya utawi ninggal donya. Mungkin kita jelasaken nggih.
Tarkud dunya utawi ninggal donya iku amarru luweh pait minasibri timbang bruta wali. Leres napa mboten iki? Ninggal donya artosipun menika membutuhkan sesuatu di luar kebutuhan. Nah, nggih. Dados ninggal donya menika kita namung betahaken napa ingkang kita betahaken mawon ten alam donya menika. Dados lebihnya itu adalah bisa untuk yang lebih bermanfaat, bisa infak sedekah, saged kangge anak yatim, tanggi tepalih, ataupun saged buat sosial. Hablum minan nas. Dados perkawis ninggal donya niku ngendikanipun Kanjeng Nabi langkung pait tinimbang bruta wali. Minas sibr. Bruta wali niku pait napa mboten? Pait nggih. Niku sik langkung pait ninggal donya. Nek pengen menungso niku mesti luweh luweh. Nek kangge pas napa ingkang dipun betahaken niku awrat. Pramila temriki wa asyaddu min misuyufi. Inggih menika lan langkung sakit tinimbang sabetanipun pinten-pinten pedang fisabilillah ing dalem peperangan. Dados ninggal donya niku langkung pait tinimbang bruta wali lan langkung lara tinimbang sabetanipun pedang. Nggih, dados ternyata napa niki ninggal donya niku artosipun kita hanya membutuhkan sesuatu apa yang kita butuhkan saja. Lah, orang seperti itu piantun ingkang kados ngoten niku nggih mboten gampil. Tidak mudah, ngoten nggih. Walayat rukuha ahadun ila a'tallahu mislama yu'tis syuhada. Dan tidak menjauhi kecuali ketika Allah memberikannya. Atasipun menawi Gusti Allah maringi nggih mboten dipun tebihi. Atasipun ketika Allah menika maringi dumateng kita sesuatu ingkang luweh-luweh, mongko tiyang ingkang mboten tek seneng donya, mboten patek lho nggih. Mboten patek niku berarti taksih seneng donya inggih menika tetep ingkang dipendet napa ingkang dipun betahaken, napa ingkang dipun hajataken ing alam donya menika. Menawi setunggal wulan telasipun sedasa yuta misalipun, taksih langkung utawi turah gangsal yuta, maka yang 5 juta inilah kita lebih ketasarufaken dumateng hal-hal ingkang langkung bermanfaat. Nah niku zaman sahabat nggih ngoten niku. Cobi panjenengan pirsani sejarah Abu Bakar. Abu Bakar menika ketika mau meninggal tidak meninggalkan warisan sepeser pun kepada anak-anakipun, putra-putranipun. Umar nggih ngoten. Padahal panjenenganipun khalifah. Khalifah nek sakniki presiden. Atosipun napa hanya dibutuhkan apa yang dibutuhkan mawon. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu nganti rahmati Allah, niki perkawis awrat. Saged ngomong ning dereng kantenan saged nglakoni. Kula nggih namung ngaturaken ngoten mawon. Dados kula niki namung ngaturaken menapa ingkang dados pangendikanipun Kanjeng Nabi. Sak sentinipun ingkang saged insyaallah adem ayem gesangipun. Ayem benten kalih seneng. Nek pengen seneng-seneng nggih monggo, nek pengen ayem nggih monggo. Dados tentunya niku pilihan. Ingkang salajengipun ngendikanipun Kanjeng Nabi hadis ingkang salajengipun nggih watar kuha utawi caranipun ninggal donya. Nah, kados pundi caranipun? Setunggal qillatul akli. Inggih menika nyekediaken anggenipun dahar. Dados menawi dahar niku sak cekapipun. Peh wenak, lawe cocok. Biasane ngoten nggih. Dados niku nggih kirang pas. Apalagi niku dados kebiasaan. Atosipun nyekediaken dahar niku supados napa to? Supados kita niku mboten biasa menyukai dunia. Mboten patek
remen anggenipun pados donya. Artosipun mboten berarti donya niku mboten penting, mboten. Terbukti di dunia niki tiyang ingkang sok sintenipun tiyang ingkang demen utawi remen anggenipun poya-poya babakan daharan utawi maem, ketika dia lapar, apapun yang terjadi, dia pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk utawi agar perutnya terisi. Sumber malapetaka utawi maksiat itu adalah dasarnya saking perut. Pramila dipun jelasaken ten mriki wa tarkuha qillatul aql. Nggih menika menyedikitkan makan. Lah kebetanipun perut setiap tiang niku benten-benten. Utawi ingkang nyambut damel aurat nggih biasane setunggal piring langkung setengah. Wonten setengah piring, wonten setunggal piring muncu-muncu nggih wonten. Dados menyesuaikan kebutuhan. Lah nek ten griya sora sare, tora turu lunggah lungguh maame ping gangsal. Maame ping lah niku nggih kirang pas. Innallaha la yuhibbul musrifin ngendikanipun Al-Qur'an. Sesedhatosipun Gusti Allah menika mboten tresna, mboten demen dumateng tiyang-tiyang ingkang ngluwihi batas. Nah, salajengipun wasibai. Wasibai menika inggih menika menjauhi wareg. Bahasanipun nek tiyang Jawi tuwuk wonten nggih. Dados tidak terlalu sering perut itu dalam kondisi kekenyangan. Biasanipun secara medis pun dipun jelasaken. Tiyang menika nek sering wareg, sering dahar biasane napa? Lumuh utawi ngantukan terus anggenipun ibadah kirang. Nggih mboten mesti tiyang ingkang kathah dahare kok lumuh niku nggih mboten mesti. Niki pada umumipun. Toh kenyataannya orang yang terlalu banyak makan atau sering makan tur kenyang, bahkan kekenyangan, maka dia tidak jarang sering-sering terkena penyakit. Nah, biasanya ngoten niku. Pramila niku saged dados sebabipun tiyang menika kirang anggenipun ibadah krana sakit. Pramila monggo kita tebihi napa niku kewareken nggih. Kewareken nggih. Nuwun sewu mboten kok warek mboten ning kewareken. Wa bughdus sana'i inggih menika benci utawi mboten seneng ketika mendapat pujian. Dados tiyang menika nek pengin dijauhkan dari sifat keduniaan, maka jauhilah atau marahlah atau menghindarlah dari sesuatu yang sekiranya itu bisa orang memuji kita. Lah padahal sifatipun menungso pada umumnya senangipun dipuji. Lah ini kita menghindar karena dengan pujian inilah yang menyebabkan orang itu akan lupa diri. Kesupen sinten kita ngenten niki. Lah pramila niki ngendikanipun Kanjeng Nabi, jauhilah dari pujian orang lain. Minan nasi saking manungso. Terus jangan ingin untuk dipuji. Bahkan dipunhidayahkan Rasulullah SAW ketika kita itu berbuat baik sekalipun, maka usahakan orang lain bahkan tangan kiri kita ketika kita memberi sesuatu tangan kiri kita tidak bisa melihat. Itu ibaratnya ngoten niku. Karena ibadah tertinggi yang sifatnya sosial itu adalah ibadah tu sir. Inggih menika ibadah ingkang mboten ketinggal, tidak bisa dilihat oleh orang lain. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun ten mriki man ahabbas sanaa, sok sintenipun tiyang ingkang seneng golek pujian. Minan nasi saking manungsa ahabba ad-dunya wa na'imiha, mongko ternyata tiyang kala mesti demen dumateng babakan donya dan kenikmatannya. Jadi kalau orang sering dipuji itu biasanya pun itu orang itu pasti mencintai dunia dan apa yang ada di dunia ini. Maka dengan demikian tiyang ingkang kados mekaten kala biasanya pun dengan segala cara apapun yang terjadi pasti dia akan melakukan sesuatu baik itu halal maupun haram. Nek halal jelas,
Lah nek sing haram niki bahaya atau batil lah bahasanya. Untuk apa? Biar dia merasa dipuji terus. Karena kalau dia diasor nih, nun sewu nggih, diendek nih, biasane nglunjak. Nek di napa niku nek di kayak mburi nyelen. Wonten niku lho. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun ad-dunya fana. Dunya niku rusak. Bukan berarti dunia itu adalah rusak terus kita tidak mau masuk di dalamnya, mboten nggih. Tetap kita itu di dalam dunia. Maka di dunia inilah lahan untuk akhirat kita sedaya. Innad dunya masra'atul akhirat. Sejatosipun dunya menika nggih menika sawahipun akhirat. Nek seneng nggih seneng, monggo ning mboten parang berlebih-lebihan. Niku saklajengipun waman sarrahun naim kullan naim falyadda. Barang siapa sok sintenipun tiyang ingkang pengin meraih mendapatkan kenikmatan seluruh kenikmatan yang ada di muka bumi ini, falyadda mongko becik ninggalo sapa tiyang kala wau ad-dunya ing donya wasana alan pengalem. Sana itu pengalem. Dipuji, kita harus meninggalkan niku. Sampun ngantos kita itu masuk ke dalam dunia ini dan juga ingin dipuji oleh banyak orang. Wis biasanipun nuwun sewu nggih. Tiyang niku nek pun dipujine kita remen apa mboten? Bu. Jenengan nek dilemno seneng nggih. Lah biasanipun nek tiyang Jawi niku lho ngendikan kan ngeten. Wong iki nek dipuji-puji, dijunjung-junjung biasanipun apa? Mongkok terus njegloke lho lara. Pramila niku dipun jelasaken ternyata ngendikanipun Kanjeng Nabi niku leres. Dados kenapa demikian? Secara ilmu tauhidipun inggih menika kita itu tidak layak untuk dipuji antar manusia. Bahkan kitalah yang wajib memuji siapa yang menciptakan kita. Jadi yang wajib dipuji itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingin dipuji seakan-akan nanti sifat al-kibr yang pelajaran ingkang ajeng sampun dipun jelasaken, sifat kibr sombong itu akan muncul dari kebiasaan ingin dipuji. Nah, pramila Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, untuk mendapatkan kenikmatan itu semuanya, untuk bisa meraih itu semuanya, satu yang pertama disebutkan ing ngajeng kula qillatul aql. Sedikit makan, pun sah kathah-kathah nggih sampun kurang, nek saged nggih biasa-biasa mawon. Khairul umuri ausa tuha. Sak sae-saenipun perkawis niku sedang-sedang saja. Nggih mboten kewareken, nggih mboten keluwen. Niku pas. Terus wabughdun nasi mina wabughdus sana'i minan nas, jauhilah kita itu dari sifat untuk dipuji oleh orang lain. Pun itu aja. Hanya dua mawon. Maka kita akan lebih selamat dari dunia ini. Salajengipun Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah SWT, wa rawiya Ibnu Majah annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ngendika dipun riwayataken oleh Ibnu Majah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika utawi bersabda, man kana niyatuhul akhirat. Sok sintenipun tiyang dalam kehidupannya itu niatnya semuanya untuk akhirat, jama'allahu, jama'a mongko membuat baik, menjadikan baik lahu untuk orang tersebut sapa Allahu Gusti Allah. Salajengipun samlahu terhadap urusannya orang tersebut. Wa ja'ala ghinahu fi qalbi, lan dadekaken sapa Allah ghinahu ing sugihe kok tiyang kala wau fi qalbi ing dalam atinipun tiyang kala wau. Wa atat dunya raghimatan, dan dunia itu akan datang kepada orang tersebut dengan cara mudah. Kalau kita jelaskan lebih ringkas ngeten. Sinten kemawon ingkang niatipun wonten ing alam donya niku untuk akhirat, mongko Gusti Allah Subhanahu wa taala
bakal membuat baik, akan menjadikan baik semua urusannya. Sedaya urusanipun niku akan dijadikan lebih baik. Sekecil apapun urusan itu akan menjadi baik. Sekecil napa kemawon, akan menjadi lebih baik. Terus salajengipun wa ja'ala ghinahu fi qalbihi. Lan Gusti Allah badhe ndadosaken sugih wonten ing jero manahipun. Jadi hatinya itu akan merasa kaya terus, sugih terus, cukup terus. Lah sing pengen ngeten-ngeten niku kan merasa dirinya belum cukup. Melakukan ini, itu, A, B, C, D yang haram katakanlah begitu. Karena hatinya tidak merasa cukup. Maka kalau niatan kita menawi kita niatipun ing dalam dunia menika kangge akhirat, maka semuanya itu akan dijadikan mudah oleh Allah Subhanahu wa taala, akan dijadikan baik semuanya sekecil apapun itu, dan hatinya akan dijadikan kaya raya. Nggih, rohimatan, mudah maksudnya ngoten. Wa man kanat niyatuhud dunya, barang siapa yang niatnya itu untuk dunya, farroko, pakai tasdid nggih, mudha'afah. Farroko mongko bakal mencerai berekan sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man amrohu sedaya urusanipun. Jadi segala urusanipun tiyang kala wau akan dicerai berekan oleh Allah, akan dipisah-pisahkan. Saking dipisah-pisahkan boten wonten telase, tidak akan selesai-selesai. Contoh tiyang ingkang pados donya, nuwun sewu nggih, harta yang begitu banyak. Ini dengan syarat tentunya pun boleh mencari harta yang banyak, tentunya untuk di jalan Allah. Lah itu benten meleh niku. Ini mencari dunia, niat ini pun hanya untuk mencari dunia mawon. Maka segala urusannya itu akan dicerai beraikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan menjadi baik. Kelihatannya banyak maka tidak berkah. Kelihatannya itu bagus tapi sebetulnya tidak baik. Ada unsur-unsur atau indikasi-indikasi ingkang menapa barang ingkang dipun miliki menika dados mboten sae. Menjadi asbabiyahipun tiyang kala mboten tenang. Ngoten lho. Lah dipun lajengaken melih temriki inggih menika wa ja'ala faqrahu baina anaihi, dan Allah badhe ndadosaken kefakiran wonten ing ngajengipun. Di hadapannya, di pemikiranipun tiyang kula terus merasa dirinya adalah orang yang fakir. Fakir kali miskin benten nggih? Bu, jenengan miskin apa fakir? Sugih ngoten lho nggih. Sugih. Dados Gusti Allah bakal ndadosaken tiyang kala wau pemikirannya terus fakir terus. Fakir niku tiyang ingkang mboten gadhahi pendamelan lan mboten gadhahi duit niku namine fakir. Fakir. Emot. Betul hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun jelasaken. Nek pun didadoskan fakir terus niki medeni ngeten. Hadis lintunipun ngeten. Kadal fakru ayyakuna kufran. Dados fakir menika mendekati kekufuran. Maka tidak menuntut kemungkinan tiang ingkang kados mekaten kala wau terus fakir terus, maka dia akan melakukan kekufuran yang mereka tidak merasakan. Mboten ngraosaken. Ternyata iki kleru to lah ngoten. Makanya pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipurmati Allah, mari kita luruskan niat kita. Niat wonten ing donya menika sedaya kangge Gusti Allah. Wonten doa iftitah kan wonten nggih. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat kula, ibadah kula sedaya ingkang kita kula lampahi menika lillahi kagunganipun Gusti Allah, hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Atasipun apa akhirat. Lho niki pripun latihan, sedaya niku latihan. Mboten saged mara-mara ujug-ujug, mboten saged. Lah salajengipun walam yatihi minad dunya, lan ora bakal Gusti Allah niku nekakaken babagan donya, nuwun sewu nggih. Illa ma kutiba lahu, kejawi namung ingkang sampun tertulis bagi dia. Maksudipun ngeten. Misalnya kula niku saben
wulan, gajine pun saya kata-kata ya, kalih yuta ngoten mawon. Itu bagi orang yang niatnya hanya dunia saja, dia hanya dapatnya 2 juta aja. Illa makutibalahu, hanya sesuatu yang sudah tercatat oleh Allah itu mawon. Tapi kalau niatnya untuk akhirat, benten meleh yang lain datang, silih berganti dari gaji pokok. Bahasane ngoten. Pramila pantas ketika ja'alallahu lahu samlahu, semua akan menjadi lebih baik segala urusannya ketika orang itu meniatkan dirinya, kehidupannya untuk akhirat. Moro-moro nggih wonten mawon rezekine nggih kathah, putra wayah nggih sehat-sehat, nggih pinter-pinter, menak ditata, diatur. Ngoten niku kan termasuk sesuatu menjadi lebih baik senajan namung sekedhik pendapatanipun. Pendapatanipun kuwatah nyatane ya Allah, putra wayah nuwun sewu nggih ditata nggih wangel, ken ngaji nggih wangel. Bisa jadi. Tapi jamaah mriki mboten insyaallah. Saya sedaya niki. Putune angel mboten, Bu? Niki lho, lah niki penting kita mangertosi. Jangan sampai kita aja yang bisa beribadah di hadapan Allah. Semua yang ada di lingkungan kita, keluarga kita itu menjadi tanggung jawab kita bersama. Sampun ngantos kita sregep ngibadah tok ning putra wayah, anak putu nggih, nuwun sewu nggih, mboten dipun arahaken. Jangan sampai nanti ketika kita menika dipun ajeng dipun lebetaken dumateng swarganipun Allah, dipun komplain kalih putra wayah. Riyen Gusti Allah, Bapak kula riyen nggih tanten sregep, ning kula mboten pernah dikandani. Kula nggih komplain tau ya Allah. Lah akhirnya jenengan mboten siyos. Lah ngoten niku lho, pramila mari kita jadikan hidup kita ini, pagesangan kita niki bendintenipun kita luruskan niat. Sedaya niku kagem mencari ridhonipun Gusti Allah. Belajar. Sedaya niku belajar. Sekedhik mbaka sekedhik. Mboten saged moro-moro, mboten saged. Drastis niku mboten saged. Sedaya niku betah proses. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun inggih menika nusewu hikayat wonten cerita Qodama Asibli ala ibni Mujahidin. Mujahid maksudnya tiyang ingkang nemen-nemeni nggih, tiyang ingkang saestu-estu anggenipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fin naum. Nah, terus Abu Bakar menika nggih Asibli maksudnya niku pernah ngimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fin naum. Waqad aqbala Sibli faqama an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus pas ketika di dalam mimpi menika, ing dalam ngimpi menika panjenenganipun Abu Bakar madhep sowan dumateng Kanjeng Nabi. Mantun niku Kanjeng Nabi niku jumeneng faqama an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mongko jumeneng niku ngadeg, Kanjeng Nabi ngadeg ilahi maring Abu Bakar. Atosipun ketika Abu Bakar sowan lenggah, Kanjeng Nabi jumeneng ngendikan ngeten. Wa qabla baina aini faqlu ya Rasulullah ataf'alu hadza bisibli. Terus Kanjeng Nabi niku dipun takleti, napa to umatipun kanjenengan, napa pekerjaan utawi amaliyah napa ingkang dipun lampahi umat panjenengan sehingga tiyang kala wau sedaya amalipun dipun tampi kalih Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku wonten ngimpi. Qala na'am. Akhiripun ditanglet. Innahu lam yusolli. Sejatosipun Abu Bakar Asibli nggih, maksudnya sanes Abu Bakar sahabat sanes mboten nggih. Nggih menika lam yusolli, padahal tiyang kala mboten salat. Faridotan salat wajib sekalipun. Illa wa huwa yaqulu khulufa, bahkan Asibli kala wau senantiasa lupa bahkan melupakan terkait dengan salatnya. Nah, akhiripun ngendikan ternyata suatu ketika Imam Abu Bakar Asibli menika pernah mendengarkan yasma'u
kalamullah kalamipun Gusti Allah ingkang swantenipun ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Pernah midanget niki? Pernah nggih? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Pernah midanget niku lan sering diwaos. Akhiripun masyaallah panjenenganipun Abu Bakr As-Siddiq dan juga pernah mendengar qad sami'a dan juga sering mendengar sholawat ingkang swantenipun ngeten iki. Sallallahu alaika ya Muhammad. Nah, biasanya pun kita pernah midanget ngeten ya, sallallahu ala Muhammad. Ning niki tarkibipun susunanipun selawat ngeten niki. Sallallahu alaika ya Muhammad. Masya Allah. Napa niki qala asiblu wahwa daimun bi kalimataini. Beliau mendawamkan, maksudipun niku ngajek ini lho. Merutinkan, bahasa Indonesiane kurang sae kula ya. Merutinkan utawi mengistiqomahkan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim lan kalih maca selawat sallallahu alaika ya Muhammad. Masya Allah. Pekerjaan amaliyahipun Abu Bakar As-Siddiq niku kalih niku. Subhanallah fahadahullahu mongko Gusti Allah paring hidayah maring Abu Bakar. Summa yusolli mantun niku Abu Bakar As-Siddiq salat. Saderengipun mboten purun salat. Wa dawaimu kalimataini lan nglanggengaken kalimat ingkang kala sebatan kala wau. Wah, berarti kena nggo wiritan nggih monggo. Al-Qur'an niku tarah saged nggih zikir, salah satunya sering dibaca dipun waos. Niki kan Al-Qur'an laqad ja'akum niku Al-Qur'an surat At-Taubah. Nggih, surat At-Taubah ayatipun 128. Nah, monggo kalau secara pendalaman tafsiripun itu untuk menjelaskan bahwasanya laqad ja'akum yakti teman-teman teka ing sira kabeh sapa rasulun utusan. Nah, maksudipun ngoten. Jadi Allah itu mendatangkan kepada kalian semuanya seorang rasul ngoten. Rasulun min anfusikum, dari golonganmu. Golongan kalian semuanya. Ini tujuannya apa? Dihubungkan dengan sering-sering membaca sholawat. Salah setunggalipun sallallahu alaika ya Muhammad. Monggo jenengan pengen mau sholawat ingkang pundi nggih monggo mawon. Sing penting niku sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Lah nek ten kitab niki ngoten niku. Lah makanya ternyata fataqabbalallahu a'malahu. Maka nun sewu summa mata mongko nuli mati sapa Abu Bakar As-Siddiq wa yad'u lan nempatake utawa manggonake sapa Allah lahu maring Abu Bakar As-Siddiq al jannata ing dalem swarga. Masyaallah. Niku wonten ngimpi lho nggih sing ngendikan Kanjeng Nabi. Pramila niki jelasaken bilih kita menika sering-seringlah kedah yakin bilih Kanjeng Nabi Muhammad niku rasul, utusan yang membawa qudwah hasanah, suri toladan dumateng kita sedaya supados kita niku saged nderek itba dumateng napa ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, napa ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi, napa ingkang dipun tetapaken kalih Kanjeng Nabi. Ngoten Pak nggih, Bu. Mboten Mbah Dukun, Mbah Dukun dinut, mboten nggih. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai awalipun tiyang kula mboten salat. Lho, kok saged ngoten? Niki ngertos Syekh Abdul Qadir Jailani napa dereng niki?
Tepang napa dereng? Dereng ya. Imam Ghazali dereng. Nah, sekedhik badhe kula aturaken mriki supados menungso menika sageta ngeker hawa nafsu babakan suudzon ngoten. Suudzon ngertos suudzon nggih. Berprasangka buruk. Kanten napa Pak, Bu ingkang dipun hormati Allah Subhanahu wa taala, menawi kita pengin slamet wonten ing donya lan akhirat, salah setunggalipun cara, salah satunya adalah kita harus bisa menghindari sifat utawi karakter inggih menika suudzon, berburuk sangka. Prasangka elek niku kedah kita tinggalaken. Lho napa para aulia, para wali, para sahabat, para tabiin, sahabat-sahabat Kanjeng Nabi bisa seperti itu? Karena beliau-beliau niku celak kali Kanjeng Nabi, sahabat celak Kanjeng Nabi, tabiin celak kali sahabat. Gitu, tabiin pelan ulama sak urusipun para alim ulama. Niku saged nindakaken ingkang namina nebihi sifat-sifat suudzon niku kranten wonten caranipun. Supados napa anggenipun gesang wonten ing alam donya menika mboten dipun lingkari kalih perbuatan-perbuatan maksiat. Suudzon niku dipun tinggalaken. Ngantos-ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan senajana wong kafir kuwi ora kena disuudzoni. Ngaten niku lho. Padahal niku tiyang ngoten. Nah, kok saged ngoten caranipun pripun? Nah, caranipun nuwun sewu waktune tesih ya, tesih. Tesih doang nggih. Ah, carane pun ngeten. Wa kun indallahi khairan nasi wa kun indan nafsi syarrun nas. Nggih menika dadiya sapa sira kun, jadilah engkau. Dadiya sapa sira indallahi ing dalem ngarsanipun Gusti Allah iku khairan nasi sak luweh apik-apike menungso. Kita itu jadilah orang yang di tengah-tengah ipun menungso niku nggih apik ngoten. Nggih. Ketika menggahipun Allah niku sae, maka di tengah-tengah manusia pun seharusnya juga sae. Sae nipun tiyang kados pundi niku nggih, ngeten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Idza laqita ahadan minan nasi ra'aital fadla nggih. Ketika engkau bertemu dengan seseorang tatkalanipun kita sedaya niku panggih dumateng tiyang sinten kemawon ingkang al-fadlah nggadahi keluwihan nggih lahu alaika takul mongko panjenengan ngucap ngeten asa ayakuna indallahi khairam minni wis tarah tiyang niku nggih sae dia lebih baik daripada saya. Itu untuk apa? Untuk menjadikan diri kita itu di bawah dia. Bukan berarti asor mboten. Menempatkan diri kita biar kita itu tidak menjadi orang yang sombong. Maka orang seperti itu akan menjadi baik dan akan dibaiki oleh banyak orang. Wah, para sampeyan luwih apik ya. Aku sing ya mungkin kurang apik lah. Ngoten niku lho. Ana khairum minhu. Saya lebih baik napa niku? Dia lebih baik daripada saya. Innahu khairum minni. Sejatosipun tiyang kala memang lebih baik daripada saya. Panjenengan luwih berilmu timbang kula. Lah ngoten niku lho. Bahasanipun nek tiyang Jawi merendah. Napa niku merendah. Niku sae. Lah terus malih ngeten. Wa arfa'u darajatan fa in kana saghiron. Lan luwih agung luwih nginggil derajatipun tiyang kala wau senajan tiyang kala cilik. Cilik niku nggih bisa global nggih. Kadang miskin, nuwun sewu nggih. Kadang napa-napane kirang, kadang nggih bla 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 ngoten nggih. Tapi menganggap dia itu lebih tinggi derajatnya daripada saya, daripada orang itu. Artinya menawi yang katakanlah saya mengatakan ngoten nggih, kula ingkang ngaturaken ngeten, wa tarah panjenengan luwih nginggil derajatipun timbang kula. Pun to panjenengan luwih nginggil derajatipun. Senajan jenengan alit ning menggahipun Gusti Allah insyaallah jenengan langkung inggil timbang kula. Nah, ngoten niku. Ucapan-ucapan ini tujuannya apa? Tujuanipun supados kita menika tidak menumbuhkan rasa takabur dari nafsu ingkang kita jelasaken ten ngajeng kala wau. Agar kita itu sifat takabur yang ada dalam diri kita ini tidak
muncul bahkan nanti hilang. Lan contoh melih hadza lam ya'sillaha wa ana qad asaitu fala syakka annahu khairum minni. Contoh, ketika kita itu bertemu dumateng tiyang ingkang ahli maksiat, nuwun sewu nggih, ahli maksiat. Wah, mungkin orang itu bermaksiat karena tidak taunya tentang hukum bagi dia. Lah, malah terkadang saya melakukan maksiat karena saya tahu dengan hukum itu. Artinya bijahlin wa bi ilmin. Kita sedaya mungkin melakukan maksiat itu karena kita mempunyai ilmu. Kita tahu bahwa itu dosa tapi kita tetap melakukannya. Mungkin orang-orang di luar sana yang melakukan maksiat mungkin karena tidak tahu hukum bahwasanya itu dosa. Atau karena mungkin orang itu bodoh tidak tahu tentang ilmu tersebut. Nah, ngoten niku. Berarti panjenengan langkung saya tinimbang kula. Kinten-kinten itu untuk menunjukkan bahwasanya kita kemarin tawaduk nggih saged. Tawaduk kita kepada seseorang. Kalau kita sudah menganggap diri kita ngoten niku, insyaallah tiyang ingkang kita adepi niku mesti sae dumateng kita. Nggih napa mboten, Pak? Nggih ta, Bu? Pun to ngoten niku wis pun hukum alam. Nek kita ngunggahi terus, walah. Mun mandek yo ngono kuwi tok romangsane lah. Romangsa kok gemedhe men lah. Biasanya malah ngoten niku pramila, bapak-bapak, ibu-ibu kang dipun hormati Allah Subhanahu wa taala, kita kedah saged ngoten niku nggih, kedah ngoten saged. Berlatih. Tujuannya apa? Karena Rasulullah sampun maringi uswah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Itu salah satunya Allah mendatangkan kepada Rasul, utusan yang telah mengajarkan kepada umatnya, salah satunya ingin kita sedaya. Kita niku sampun diajari kali Kanjeng Nabi supados kita enggak ada akhlak ingkang saya menggayapun Gusti Allah lan saya menggayapun manungsa. Wa kun indallahi khairun nas. Jadilah engkau di muka bumi ini menurut Allah baik dan juga baik menurut manusia. Sampun ngantos wa kun khairallahi. Janganlah engkau itu menjadi orang yang baik menurut Allah. Wa syarron nas lan awan menggahipun manungsa. Akhirnya mboten nyambung antara hablum minallah lan halih hablum minan nas. Akhirnya mboten laqad ja'akum rasulun, mboten napa niku mboten include dumateng napa ingkang dipun dawuhaken kali Kanjeng mboten derek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Lah akhiripun napa? Nggih ngoten niku, gagal mlebet dumateng swarga. Keranten menggayapun manungsa kita niku awan. Awanipun krana awake dhewe tingkah lakune kita piyambak-piyambak. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun hormati akhir nggih menika wa ingkana aliman, menawi kita menika panggih dumateng tiyang ingkang langkung pinter, langkung alim, hadza a'tawa malam abluk, mbok menawa kemawon tarah piyanten niku alim. Langkung alim tinimbang kula, mungkin kula nggih dereng dugi, belum nyampe ilmu yang beliau sampaikan. Malam anal mungkin ugi kula nggih dereng mendapatkannya. Dereng panggih ilmu ingkang kados mengatakan. Sehingga nek pun ngoten niku nggak ada prinsip ngoten niku, kita menika adem lah. Mboten wonten padudon, tidak ada perpecahan. Karena saling menghormati. Andap aso tawadu dengan siapapun, berakhlakul karimah, berbudi luhur dengan siapapun. Maka pantaslah ketika ada kalimat hablum minallah wa hablum minan nas, dua-duanya bisa bergandengan tangan. Kita baik kepada Allah juga baik kepada manusia. Walau kana kafiran, senajan to tiang kalau kafir, in wajad ahadun minhu, ketika engkau bertemu dengan mereka janganlah memasang perilaku saknuhi inggih menika syarron. Inggih menika janganlah engkau melakukan sesuatu yang jelek kepada mereka. Mungkin terakhir. Mungkin dalam hati kita mengatakan ngeten, bisa jadi wala adri, saya tidak akan pernah tahu beliau itu yang kafir kalau nggih yuhtamu di akhiri hidupnya bisa jadi bi amalin khairon,
bi amalin khairin, dengan amal yang baik. Bisa jadi, siapa yang tahu ajal manusia? Detik-detik akhir orang itu berbuat baik sehingga mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu. Itu mungkin mawon. Bisa jadi orang yang sejak kecil itu baik, Islamnya baik dan lain baik, karena pergaulan, mungkin karena ada sesuatu hal, sebab apapun kita nggak bisa menyebutkan di sini, bisa jadi di akhir hayatnya menjadi su'ul khatimah. Apakah ada kisah Nabi? Wonten. Seorang penghafal Al-Qur'an gitu. Dia berhalakoh utawi berkumpul dengan Nabi, bahkan gurunya Nabi langsung. Ternyata pada akhir hidupnya dia itu mati, meninggal dengan kondisi su'ul khotimah. Akhirnya mengakui bahwasanya Musailamah itu adalah seorang nabi setelah Nabi Muhammad. Padahal gurunipun kanjeng Nabi. Inilah, maka bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah, jangan jadikan apa yang ada di depan mata kita semua buruk, semua jelek, jangan. Ini untuk apa tujuannya? Biar kita ini saged mengondisikan hati kita supaya pikiran dan hati kita biar napa? Biar baik di hadapan Allah, juga baik di hadapan manusia. Akhiripun intinipun husnul khotimah, dan husnudzon itu menuju ke husnul khotimah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, mekaten ingkang saged kawula aturaken apabila wonten klenta-klenta pun atur nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikian kajian kitab kuning pada malam hari ini, yaitu nasihat yang ke-7. Kita belajar pentingnya meninggalkan urusan dunia. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, barang siapa yang niatnya di dunia itu untuk akhirat, maka Allah akan memberi kemudahan semua urusan dan hatinya merasa cukup. Dan barang siapa niatnya hanya untuk urusan dunia, maka segala urusannya akan dicerai-beraikan oleh Allah SWT, dan Allah akan menjadikan kefakiran di dalam hatinya. Intinya, mari kita senantiasa menjaga niatan kita di dalam hidup ini. Mungkin salah satu hadis Rasulullah, inna amalu biniyat. Ketika kita memahami pentingnya niat, meletakkan niat di dalam semua aktivitas kehidupan kita, insya Allah semua aktivitas itu menjadi pahala. Satu contoh, ketika kita berangkat bekerja, kita niatkan, ya Allah, saya bekerja mencari nafkah untuk memenuhi kebutuhan keluarga kita, keluarga saya, semoga keluarga saya dengan rezeki darimu bisa beribadah kepadamu. Ataupun mungkin ketika kita berolahraga, niatannya untuk supaya badan kita sehat. Ketika badan kita sehat, bisa melaksanakan perintah-perintah Allah dan selanjutnya. Semoga dengan kita senantiasa menjaga niat untuk lillahi ta'ala, Allah menjadikan hidup kita menjadi berkah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dari saya ada kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.